Paman Arya, wonten timbalan anak Prabu. Badurna. Wonten timbalan, Ger. Kakang Prabu Karna ing ngawangga, wonten dawuh Yai. Mboten benten kalaran dhat ingkang sampun kapangker. Mboten badhe benten kalian pirembagan ingkang sampun kelampah wonten negari Ngastina. Pendak-pendak kula ngawontenaken pasewakan ingkang beneh kalaran dhat ingkang sampun mboten sanes kejawi namung rebak perkawis kadang kula para Pandhawa. Teka tasih dipun rembak rai-rai paduka para Pandhawa. Apan menika ingkang tansah damel goreh orangipun manahipun ingkang putra Ngastina. Prasaja kemawon. Nadyan tiyang sak jagat menika sami prisa menawi Pandhawa menika tasih sanak kadang kula piyambak. Menika tasih tunggil daging adaging. Sami-sami turasing Sang Begawan Wiyasa ing Saptawarga. Monggo ing samirbadi mestani nanging tumrap Duryudana Pandhawa menika satru munggo ing cangklakan. Kula mboten saged badhe gesang kepenak. Kula mboten badhe saged gesang ayem tentrem manah kula. Raos kula saben dinten tansah dipun bebeda dhateng kawontenanipun para Pandhawa. Mila kula ambali atur kula sekawit. Kula mboten badhe saged tentrem. Kula mboten badhe saged ayem miwah kula mboten saged jenak anggen kula ngenyam kamukten negari Ngastina. Menawi Pandhawa tasih gesang wonten ing alam padhang, menawi Pandhawa tasih cetha pocapanipun, tasih cetha penyawangipun tumrap ing jagat menika. Mboten aneh menawi pendak dinten kula tansah ngajab kados pundi sirnanipun para Pandhawa. Hestunggara manik jagat raja dewaku paman Harya Sengguni. Ayo ndadekake kagiat pekenira si paman marira wiji enten ngajengan manira Paman Patih Harya Sengguni. Kawula nom nggih anak Prabu. Sakalangkung Gorawalan panampinipun ing ngabdi kepatihan sareng kula tampi timbalanipun paduka anak Prabu ing Ngastina. Wonten ing Jawi sanget kuwatos sing manah Pindaran Salamba pinanjering alun-alun kumitira caruk maras. Nanging sareng wonten ngarsa paduka tebih saking raos kemarasan nggir anak Prabu keparenging bapa cumadung dawuh. Paman Loso jenar nggih. Kadiparan hanggresi paman ingsun percaya minangka dadi badal wakil ingsun maranata tata rakiting negari Ngastina. Paman Patih Harya Sengguni. Menawi paduka ndangu bab tata rakiting praja sadaya mboten badhe anguci wani. Para kawula sami sayek seka kapti akari luguring nusa bangsa tuwi negari Ngastina. Medhaipun para abdi prajurit mboten kendhat anginipun sami gegladen olah kridanang aprang. Sawanci-wanci praja paduka katemping marang muka mboten badhe anggep kunca paduka anak Prabu. Ing bapa ing kepatihan remuk kasawurna putung sumangga kabandhem nonggir kawula non. Paman Loso jenar ndadosaken bombong raos sing manahipun ingkang putra Ngastina ora liwat pakaryan ingkang utama tindakna selawase lan kaprayogakna anggenira lenggah mataning Datraya negari Ngastina. Paman Patih Harya Sengguni. Kawula non nggih anak Prabu kasinggihan sabda pangandika paduka. Sampun boten kirang prayogi namung drenan sak sampunipun kepareng kula ngaturaken sembah sumungkeming pangabektinipun ing abdi kepatihan kunjuk sandhap pepodo paduka anak Prabu ing Ngastina. Sampun kula tampi dawuh sami-sami. Paman kula sejenar bapa Penemban Durna sarawuh paduka bapa Penemban katuran karaharjan rawuh ngandika wonten Datraya negari Ngastina. Bapa Penemban Durna. Astaga swala sila bertobo swalu gimbal sumorante hawela. Kula nuwun inggih nggih. Tansah pinanginganing kawidadan niring sambi kula sowanipun ing bapa ing Sukalima. Mangga widada sowan kula Niskala durga mendhak kala sirna. Namung parenga kula ngaturaken pudya pangastawanipun ing bapa kunjuk ngersa paduka anak Prabu Ngastina, anak Prabu Duryudana. Sampun lho tampi karya bombong raos sing manah. Mboten langkung kasengkecakno anggen jeng ngandika lenggah
Bapa Prabanduna. Kula naknan. Sampun boten kirang prayogi pisowanipun ingkang Bapa ing Sukalima dinten sak mangke menika nggih. Kakang Prabu Karna ing ngawangga. Kula suwun kaprayogakna anggenjing andi kula enggah. Kawula nun Yayi. Sampun boten kirang prayogi pisowanipun ingkang Raka ing ngawangga. Namung derelan sak sampunipun kepareng kula ngaturaken salam taklimipun ingkang Raka. Kunjuk ngersa paduka Yai Prabu kadang kula ing Ngastina. Yai Prabu Duryudana. Kula tambah karya bombong raos sing manah. Mboten langkung kasekecakno anggenjing andi kula enggah. Kakang Prabu Karna ing ngawangga. Kawula nun Yai sampun boten kirang prayogi pisowanipun ingkang Raka ing ngawangga. Apa dene sira Dimas Kartomarma prayogakno ngono siadi ngadhep ngarsanipun Kakang Yai Dimas Kartomarma. Lho diweji. Sampun boten kirang prayogi pisowanipun ingkang abdi pun Kartomarma. Namung derelan sak sampunipun kepareng kula ngaturaken sembah sumangkeming pangabektinipun ingkang rayi kunjuk sandhapada paduka Kanjeng Koko Prabu. Jimat sembahan kula Koko Prabu pengayoman kula. Kartomarma ingsun nampa ora liwat pangestuning ingsun tampanana lan tatanan Prawadyabala. Nayaka lan Punggawa ingkang padha gantung sebo. Jeneng manira diambabarake wigatining pasewakan. Lho. Menapa sampun paduka dawuhaken badhe kula candhingga jimat Koko Prabu sembahan kula. Paman Plasa Jenar. Wonten timbalaning ngadhawuh nggih, Bawaduna. Wonten timbalaning ngadhawuh nggih, Kakang Prabu Karna ing ngawangga. Sewu-sewu kalapatanipun ingkang putra Tadah Wadana. Dene dinten sak mangke kula wantun ngawontenaken pasewakan ingkang bene kalaradat ingkang sampun ngrawuhaken para sepuh wonten ing madyaning Datulaya titik lenggan sak mangke menika. Saderengipun ingkang putra mbabaraken wigatining pasewakan boten lega raos sing manahipun ingkang putra ing Astina pun Duryudana menawi dereng wonten wiyosing pangandika Bapa Durna Paman Harya duwen Kakang Prabu Karna ing ngawangga kepareng paring samudra pangaksami dating ingkang putra anggenipun kula kumalancang cumalen hambuyungi dhateng rawuh handika sami Paman Bapa Durna duwen Kakang Prabu Karna ing ngawangga. Nyawa-nyawa jimat kula nggih sesembahan kula. Wonten ing Madyapada prapting delahan. Inggih namung paduka ingkang paring panggesangan dhateng ing bapa ing kepatihan. Mila sampun ngantos paduka paring pangandikaning kados mekaten, sampun dados kewajibanipun ingkang bapa ing kepatihan. Tansah mastuti dhateng sabda tama paduka anak Prabu. Mila sampun ngantos katimbalaning wanci rina nadyaning wanci ratri ingkang paman boten badhe suwala tartemtu tansah ngestu padha dawuh paduka anak Prabu ing Astina. Ing mekaten nggih radi kagiat sotaning manah ingkang bapa ing kepatihan dene paduka ngawontenaken pasewakan ingkang beneh kaladat ingkang sampun menapa badhe wonten bab ing rirembag madyaning pasewakan upami mekaten daya-daya ingkang bapa ing kepatihan cumadong dawuh pangandika paduka anak Prabu ing Astina nggih anak Prabu Duryudana. Semanten ugi ingkang bapa ing Sukalima nggih. Ngantos kadi kula gelak lampah kula daya-daya prapting Datulya negaring Astina. Mboten wonten ing gumana musik salebeting manahipun ingkang bapa kejawi enggal kula nampi sabda tama paduka anak Prabu ing Astina. Wonten wigatos menapa dene paduka ngawontenaken pasewakan ingkang beneh kaladat ingkang sampun. Menawi kepareng kawedaring kathah tumunten ngababarna nanging menawi wadi tumraping kadang sentana miwah Wadyabala. Sumangga kula dherekaken manjing salebeting kedaton pepanggihan catur netra lan ingkang bapa ing Sukalima. Ingkang bapa nedya nganglungaken jangga nilingaken karna mastuti sabda tama paduka anak Prabu ing Astina nggih, anak Prabu Duryudana. Yayi. Mboten benten ngatur pangandhanipun Paman Arya tuwin Bapa Durna. Mboten wonten ingkang kula antu-antu namung sabda tama paduka Yayi Prabu. Badhe wonten pirembagan menapa madyaning Datulaya, keparenga kula cumadong dawuh midhangetaken ingkang tetela sabda pangandika paduka Yayi Prabu ing Astina, Yayi Prabu Duryudana. Paman Arya, wonten timbalan anak Prabu Bawadurna. Wonten timbalan nggih. Kakang Prabu Karna ing ngawangga. Wonten dawuh Yayi. Mboten benten kalaran ingkang sampun kapangker.
Mboten badhe benten kalian pirembagan ingkang sampun kelampah wonten negari Ngastina. Pendak-pendak kula ngawontenaken pasewakan ingkang beneh kelaladat ingkang sampun boten sanes kejawi namung rebak perkawis kadang kula para Pandhawa. Teka tasih dipun rembak rai-rai paduka para Pandhawa apan menika ingkang tansah damel goreh orangipun manahipun ingkang putra Ngastina. Prasaja kemawon nadyan tiyang sak jagat menika sami prisa menawi Pandhawa menika tasih sanak kadang kula piyambak menika tasih tunggil daging adaging sami-sami turasing Sang Begawan Wiyasa ing Saptawarga. Monggo ing sami badhe mestani nanging tumrap Duryudana Pandhawa menika satru mungguing cangklaan. Kula mboten saged badhe gesang kepenak. Kula mboten badhe saged gesang ayem tentrem manah kula. Raos kula saben dinten tansah dipun bebeda dhateng kawontenanipun para Pandhawa. Mila kula ambali atur kula sekawit. Kula mboten badhe saged tentrem. Kula mboten badhe saged ayem miwah. Kula mboten saged jenak anggen kula ngenyam kamukten negari Ngastina. Menawi Pandhawa tasih gesang wonten ing alam padang, menawi Pandhawa tasih cetha pocapanipun, tasih cetha penyawangipun tumraping jagat menika. Mboten aneh menawi pendak dinten kula tansah ngajab kados pundi sirnanipun para Pandhawa. Paman prisa piyambak menawi Pandhawa tasih gesang tan wurunga Pandhawa badhe ngucik ke Prabu negari Ngastina. Menawi ngantos Pandhawa menika ngucik dhateng ke Prabu negari Ngastina, tan wurunga Ngastina badhe wangsul dhateng pangawaosipun para Pandhawa. Upamiya mekaten, upamiya kelampah mekaten ingkang badhe kababar. Lajeng kula sakadang sak mangke kados pundi kawontenanipun Nalindra Ngastina sakadang kadheyan sata Kurawa 100 cacahipun namung badhe gesang ramyang wonten ing jagat raya. Mila saking menika saking pangintenipun ingkang putra Ngastina pun Duryudana anggen kula lenggah dampar negari Ngastina menika mboten badhe lono, mboten badhe ayem, tuwin mboten badhe tentrem menawi Pandhawa dereng ngatang-ngatang dados bathang. Mila ingkang saking menika kula suwun kanthi sanget dinten sak mangke kula nyuwun iga pratikelipun para sepuh, para lenggah keparenga sak mangke atur pamrayogi supados Pandhawa sampun ngantos lono gesang wonten ing jagat cinupetna umuripun supados enggaling galo kauntapna sowan wonten ing kayiwanganipun Bathara Yama. Nyawa-nyawa jimat kula nggir sesembahan kula wonten ing Madyapada prapteng delahan. Bebasanipun sampun katelasan pemanggih ingkang bapa ing kepatihan. Wungsal wangsul kula damel srana maeka dhateng para Pandhawa supados Pandhawa menika pejah, supados Pandhawa menika mboten lono gesang wonten ing jagat. Namung kula nuwun sewu panjenengan prisa piyambak. Wungsal wangsul srana karti sampe keng kula tindakaken ugi cabar gagar wigar tanantu karya. Malah saking pangintenipun ingkang bapa ing kepatihan kula menika nggumun setahun jenggeleng serendeng. Ing atasipun Pandhawa menika sami-sami titahing Ubatara. Panjenenganipun anak Prabu Sakurawa menika ugi titahing Gusti, Pandhawa menika ugi titahing ingkang akarya jagat. Nanging sabab menapa gesangipun wonten ing Madyapada teka bentenipun bebasan bumi kaliyan langit. Pandhawa menika dipun jangka kacintrananganipun boten nate kelampahan, langkung-langkung dipun jangka pejahipun. Malah wungsal wangsul kelampah pendak-pendak Pandhawa dipun jangka pejahipun boten pikantuk margi supados Pandhawa menika saged sirna, nanging malah wungsal wangsul pikantuk kanugrahan. Lho menika lho nggih. Kula nuwun sewu. Bentenipun Kurawa kaliyan Pandhawa menika ngaten menika. Bila ingkang saking menika nggih Blaka Suta blakutang terus terang. Menawi ingkang bapa ing kepatihan dipun dangu supados damel karti sampeka prasaja kemawon, kula sampun ketelasan ngakal. Kula sampun ketelasan pemanggih ewadene sak mangke menawi paduka badhe andangu sesepuh negari Ngastina supados damel pejahipun para Pandhawa menika menawi paduka dangu ingkang bapa ing kepatihan menika lepat. Lepatipun kados pundi?
Nyatanipun kula menika dereng nate sarawung kalian para Pandhawa. Wiwit Kurawa alit, Pandhawa ugi tasih timur. Ingkang bapa tansah srawung kalian para Sata Kurawa, malah paduka prisa piyambak, kula mboten nate mathuk, kula mboten nate rujuk. Tuwun kula mboten nate andumbani Kurawa gesang rukun kalian para Pandhawa. Menika lho nggih. Mila menawi paduka ndangu ingkang bapa ing kepatihan kula nuwun sewu dinten menika kula ketelasan ngakal. Sampun boten saged ngulir budi ngasah kadiwasan. Atur pamrayogi kados pundi srana pejahipun para Pandhawa. Namung kula nuwun sewu. Wonten mriki wonten tetiyang ingkang sejatosipun pantes lan trep saged damel pejahipun para Pandhawa amargi piyambakipun menika dados gurunipun para Pandhawa. Kula kinten panjenenganipun sampun ngertos pengapesanipun para Pandhawa sabab tetaunan anggenipun campur kalian para Pandhawa, malah kula nuwun sewu mbok menawi sampun saged mangertosi jawi lan lebeting para Pandhawa. Sinten menika mboten sanes kejawi namung Kakang Prembandurna. Menawi mila menawi paduka badhe andangu babakan pejahipun para Pandhawa, monggo kula aturi ndangu Kakang Prembandurna mbok menawi saged atur waluyan babakan karti sampeka pejahipun para Pandhawa ingkang prayogi menika kados pundi. Badurna wonten dawuh nggih. Nyambet dhateng ngenjaripun Paman Haryo Sengguni. Menawi dipun ngendikaken Paman Plosot Senar menika saking petanganipun ingkang putra leres. Leresipun dasaripun menapa? Bawadurna menika tansah campur kalian para Pandhawa. Bawadurna menika mangertos dhateng lair lan batosipun Pandhawa. Mila kula nyuwun pamrayoginipun Bawadurna kados pundi srananipun Pandhawa supados pejah alitipun Pandhawa supados cintraka gesang wonten ing jagat menika.